Iya. Assalamualaikum. Tina. Mbak, Tinana enten tahan Mas Tose. Anak beda ya. Saya tak tahu namanya. Tin, enten apa Mbak? Emang kamu? Oh iya Mbak. Anak apa rek? Ayo sinau. Sinau apa? Sesepan ada kan Mbak? Oh iya tak cukup bus ya. Iya. Iya buku nih. Iya kita anak dulu juga. Aku yang gue. Yuk, iya bu. Ini baju sinau kalian dengar. Oh iya, Nduk, dan sinau sing sregep ibu tak putus ya. Kakak naik dari sinau, kakak sinau nih. Dia enggak tak takut lagi sinau. Yoga sinau mati pendidikan yang penting. Sudah anak suon, ya betul-betul. Salam. Iya Nduk sinau nih. Sinau. Ya wes satu ya. Bocah-bocah kuwi kok gak ada sinau ya, kok malah dolanan HP ae. Manten apa, Bu? Kuwi lho, Nduk, adikmu karo kanca-kancane gak ada sinau malah dolanan HP. Kesanipun Bu mengke lak sinau dhewe. Iya wis, Nduk. Ayo ngobrol dek kono. Ayo. Ayo. Pak Cik Sakti ya? Iya, aku tak isi nggak bisa. Oh iya. Aku itu aku guru nih. Ada apa? Ini kan oh buku ulangan ini paling. Ayo dulu anak bocah gak? Ayo. Assalamualaikum. Loh, itu sepi. Ayo, ada nunggu ayo, ayo. Kira-kira nilainya gimana ya? Karo jelas, saya juga mau tanya Adel. Waalaikumsalam. Dan kalau utus ke buku ulangan tinggi di ruang mobil. Oh iya, kasih gue dari kelas ya. Iya. Terus tinggi, besar. Ya, ya. Ini nilainya. Nilaiku kok piro? Nilainya piro? 78. Laporanku ya elek. Aku ya elek. Paling ini gara-gara Dewi juga sinau. Iya. Iya ki, barang toh. Allah. Ajane adene sinau sing mempeng ben bijine galak. Iki adene malah getun. Oh alah. Dolanan HP punika angsal nanging elingan dadi bahan sampean dados pelajar.
yaiku sinau kaliyan saged uga telatos kanjengipun meraih kesuksesan ing masa lajeng.